linalitan bisa lali saya rocet ati alaliwamu wong manis among kumanteleng padha kengane terus apa tega sirani mas citere aku yang guyu to pret ngono dia ah ya saben dina mong ngalamun angen-angen mring wong manis kados kula nggih, Pak. Bisa kaya kowe gisul sithik ngono kuwi lencir kuning ngono kuwi lah wong kok rumah aku kok iso pas banget ya. Pas. Kalian jenengan nggih. Aku yo pas aku ki lencir rada anu manis rada ireng ngoten nggih, Pak. Rada ireng ora apa-apa. Rada ireng kumise kandel. Rambutnya putih. Iya. Bagus, Pak. Ya, wis ora apa-apa ndho, pancen yo umur sakmene iki. Panjenengan sakmenika ya sulas pindah. 43. Peh. 43. Saestu niki, Pak. Alah kowe kok ora percaya. Jan, awet timur lho, Pak jenengan. Wong nyawang aku nyati kaya umur 43 wis ngene iki. Sinden kok mesti kok do nyepelekke aku to sinden. Lah berarti mboten percados lek panjenengan tasik. Karepe ora percaya do karepe. Arep urip barengan bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang hatiku ra bisa lali ya nduk jas Pak amin sae apik sing gawe aku muni apik ae kaya sing ngrep jenengan sing nyanyi kula ya wis pas ya sing dadi sing bawa aku sing nyanyi kuwi pasangan ideal ideal heeh nek kowe pasangane karo yogaku ora pas mboten sae yoga bebuke mirot-mirot ngono kok apa karo penitiku gamelan lho arep gaglak apane duit ragu ra duwe ajeng urip kok apa-apa mung njaluk sangu pae sangu riyen Pak sangu riyen Pak ya Allah peniti gamelan ku anggar mangkat sangu riyen Pak sinten to Pak ya enek sing jenenge Yadi enek sing jenenge Kacung ngono lho ya mendino mung ngatung jenenge unik-unik lho Pak unik-unik Kacung iki ketuane lha jenenge Kacung ya nduk nane nano saben dina mengelamun jroning sepi sapisahmun amung tansah katulung wayanganmu doh kang mas wong bagus
Mas Ojek, mugi-mugi dilancaraken rezekinipun nggih Mas. Amin. Amin. Wah, enek wong nyawer to. Lah nggih niki Pak. Niki bagi dua to Pak? Dibagi dua? Iya, kono. Sampun Pak, matur suwun. Lumpono kono. Duite nganti awul-awul. Mboten Pak niki lho kula paringne Mbak. Maksudnya duite ki awul-awul ora atus-atusan lho. Wadi apa 5.000. 5.000-an nggih. Wis ora apa 5.000. Mboten napa-napa Pak. Oh, genep kok 1.000 lembar lho iso akeh. Nggih, matur nuwun nggih niki wau Bapak sinten supe kula? Oh iya. Nggih. Pokoknya Bapak Ojek nggih. Oh, Pak Juwadi ngono wae, Pak. Kok diawur to Pak namine? Apa, Nduk? Bapak Ojek. Oh, Bapak Ojek. Nah, nggih. Matur nuwun ya, Nduk. Nggih. Lah gawe iku pokoke sinden iki tak tes to sih to. Sinden sampe tak nyembang KPC iki Mbak Raras. Ya, ya. Mbak Raras. Laras siji pelok sepiro, Mas? Ya. Mas aja dipleroki. Yo. Mas aja dipleroki. Karep munjalo diesami. Tinggal aku mung kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden kaki ora. Mantuk gegeri ing jaman. Kok yo sing eling dik. Apa budaya pancene bener kancamu. Halo Ras. Nggih, Bapak. Wah iki rada lemu sithik iki. Terus suarane ketok buantas. Nggih niki pun turunan nggih ngaten niki bunder-bunder mbak kula kan nggih bunder. Mbakmu ya bunder kaya kowe. Mbak. Oh, Mbak. Nggih. Oh. Mbakmu di bojo urung? Dereng. Oh, urung. Tasik sekolah, Pak. Oh, kuliah. Sekolah. Oh, kuliah lho. Nggih. Ora dadi sinden kaya kowe ya? Nggih. Teng Jogja, Pak. Dadi sinden apa ora? Nggih. Oh, ning Jogja kono? Nggih. Sapa? Mbak Anting. Walah alah alah.
Kowe adine anu ta? Atin to? Nggih. Lah ya koyo ngerti to aku lho. Oh, rupane kok meh padha. Iya. Lah nggih sak adah sak Oh. sak napa namine? Antingnya ya, antingnya mbakmu ati ha. Mbak pas nggih. Oh, iya ya nek kaya aku apal kene Yogya. Yang coba kowe bawa apa? Coba saya bawa. Ya. Hah? Apa bawa apa? Setia tuhu. Setia tuhu. Ora apa-apa. Nggih. Ya, setia tuhu. Dang. Ya ana pamurutan setia tuhu. Mau ya ana sing ngersake Mbah. Apa? Sopo ya aku lali iki. Mbah, pokoke rambutnya gondrong. Ngepalike sing kagungan dalem. Iki ngersake anu. Napa? Jineman ular kambang yo. Heeh. Dang sampean bawa. Nggih niki nderek ajar nggih Bapak. Ya ora apa-apa, Nduk. Mbak-mbak senior. Ya. Laras. Ya. Pamintaku Nimasita yen cedak tansah mulat sita asih Pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wajib sita asih Yo, lagame lho. Aku kang setya satu weti nganti saiki bebasan
pangayomanku lahir batin kubus nyoto mung tondo yakti pasaksene rika lane Mukyanto berkahing witi anti gemuk tansah limpah panyuwunku aku kang setya satuhu weti nanti saiki bebasane batang kepapa bersumunan andika pangayomanku
jenengan. Oh, Nduk. Napa? Apa wong piyayi anu wong tuamu ki ya seni? Nggih. Sapa? Pak Sun. Pak Sun Gondrong to? Nggih. Wah. Gondrong Pak, sanes gondong. Gondrong. Lah ya Gondrong. Mireng kula wau gondong. Oh, Gondrong. Nggih, sampun. Dadi kuwi putrane Pak Sun Gondrong. Nggih. Ya wis mau. Aku wis percaya iki turune wong seni, ora turune wong seni suarane so apik ngono. Beda karo turune yoga jenenge anu yoga kuwi penyaron Petro. Wong tuane iki yo plengah-plengene anake malah melengos-melengos. Ki tampilke. Tak tampilke neh. Wah, sindene bilang-bilang kok dong ya. Tampil siji mboko siji no. Sing saka grobogan iki. Wah. Sapa? Sekar. Swara suling kumandang suarane. Yo, Kar. Aduli kapenak unine. Unine mong renyake barang lan kentoka dipong suling sigra kendangane. Waduh. Halo Kar, Sekar. Nggih, Pak. Wah, kowe wis lulus UNS sarjana pendidikan. Wah. Yang berlanjut yang S2 lho. Nggih, mangke. Ya, arep nembang apa kowe? Apa nggih? Nyuwun slendro mawon. Slendro. Nggih. Slendro songo ya? Nggih. Ya. Wah, aku ki seneng nek iki mung apik-apik lho, kaya Rara suarane apik, kaya Lintang Kairo warane yo apik. Wah ya. Kowe suarane ya apik. Kabeh ya apik kok. Apa arep nembang apa? Pak, kersane sami kalih napa warna seragam ya. Jenengan podang kuning. Wah, ya podang kuning. Ya. Niki enggal to, Pak? Apa? Niki enggal. Apa nih? Seragame niki lho, Pak. Oh, anyar ning nggone Pak Dipo aku nek ra kuning ya pekewoh aku. Aku ngerti Pak Dipo kan piyayine kan Golkar kan kuning, aku sandakku kuning kabeh. Nggih, wau kula ngertos tesih plastikan kok. Ayo pancen anyari age pisan bengi iki age dianyari. Anyar gris berarti. Anyar gris. Gris anyar gris. Abene kan putih, biru, terus abang, ireng ngono duwe, kuning sing duwe. Pokoke yang Pak Dipo kudu kuning dadi aku. Aku isin ngene Pak Dipo kok. Pak Dipo ki piyayine Golkar kuning kok nganggo seragam abang ya ora mathuk. Berarti nek enten sing anyar tetep disembadani kalih grup panjenengan nggih, Pak? Piye? Nek misale enten acara napa mleh mesti didamelke, mesti disembadani ngono. No, sembadani ngono aku wong sembodo, aku dasare ya uripku ki ngene iki, dasare aku nanti bojo ya lho aku aduh do kan. Tanggo apa? Ya anake telu ning yo gandeng ibumu yo meninggal dadi aku wis 6 tahun wis nanti bojo wis pokoke tak seneng-seneng uripku ngono wae. Ya arep bawa apa entar dibawani. Lajeng mawon nggih, Pak. Lajeng langgame mawon. Langsung. Nggih. Oh ya ora apa-apa. Langgam kurus dijaiponge ngene ya? Nggih. Ya. Ya, tintingane Mas. Esok awan. Ya. Ya. Esok awan ning omah wis ora krasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng minten ku goleki ora krasa esok
Matur nuwun. Ya, wah. Suarane Sekar. Sekar iki ya putu dalang. Wah. Ya putu dalang ya warnane ya apik. Wah, putu dalang saka Grobogan. Putune Mbah Kadam. Oh, dalang Kadam Suwargi. Lah iki sing saka Nganjuk iki sapa? Mbak Pesek. Wah, Sri Pesek. Wah, ya. Diunggahke ya Sri Pesek. Kedap tesma aku nyawang selendang biru. Terusno saya. Kempulku ya. Selendang biru, selendang biru, among enaki ati. Nora tekan batin setiamu. Selendang biru. Langsung bro Pak, ya saya. Tatapono janjimu selendang biru.
Matur nuwun Mas aku. Lah sampun. Masane kelar nggih. Nggih Bapak wilujeng dalu. Ya jeng dalu. Jeng dalu karo kagungan dalem no Pak Sudipo, Pak DPR, Pak Wilujeng DPR. dalu Bapak DPR. Kula nggih asli Nganjuk lho Pak. Nah, Terus niki kan nembang napa Pak? ya kowe nembang nembang apa? Sing kok senengi apa nganggo bawa malah apik kaya ngopo suaramu wis kemayumu kaya ngono nek bawa mesti suaramu mbretek mesti. Oh lho enek Nanang to? Yes. Enten Nanang. Nanang niku lho penggemar wayang kulit. Oh, Nggih. Nanang penggemar wayang kulit. Nggih. Nggih. Lah jek eling aku to Nang. Wah sajake karo wah. Ayo petuk yangmu wae to anu Lah, sih. nggih. Kula sakniki pun gadah yang lho Pak. Weh. Putrane jenengan Anakku. jenengan mboten ngertos to? Anakku. Nggih. Sapa? Bima Kuncoro. Wah. Ah. Sakniki Wonge mesam-mesem lho ngundi bojo kok diyang. namanya yang sama. Kowe dosenmu ya? Nggih. Iya. Heeh. Pripun Pak? Jare kaya apa? Wah, nyawer. Nah. Warnane kuning, Pak. Kuwi menyesuaikan warna baju. Oh, nggih, nggih. Mboten napa-napa, saentene Mang beto mriki sedaya. Lho. Mboten enten musike niku, Pak. Heeh. Nggih, manut nggih. Ya, Nggih, mboten pareng nakal. Nggih, nggih, Pak. Apik. Nggih. Apik bisa nyawer sing penting nyanyi. Lah nggih. Heeh. Nyanyi? Ya. Dede. Nggih niki nyuwun pelak 6. Pelok 6. Nah, pelok 6 Hainjis. Pak Dokter Joko. Wah, sing ngenderi Pak Dokter. Nggih, Pak Dokter. Pak Dokter Joko UNS. Niki sedaya disawer to, Pak? 2.000 ning rata. Iya ono jago sawer kok iki. Wah, pemene iki wong sugih mesti duwite ketan kabeh Lah, paten kabeh. gitu. Gandeng ya nek sakmene alhamdulillah muga-muga berkah, Mas. Jenenge sapa kuwi? Amin. Anu Amin. Lho mau jere Pak Ojek. Lho kok genti? Ndang bawa anu set. Sing pendek mawon. Ya ora apa-apa. Kesane cepet. Pangkur mawon. Ya pangkur. Nggih. Pangkur apa Nduk? Pangkur biasa. Ya, pangkur biasa. Nggih, pelok biasa. Ya kok tibake apa? Nggih, tembang kangen mawon. Oh ya tembang kangen. Nggih, Pak. Nanu nanu. Apa sliramu murah krasa Aduh. Nganjuk iki kondang kok. Nganjuk ki kota budaya nek saka Nggih. Solo saka Boyolali kono ki kondange Nganjuk kuwi anggere wayang pengontone ra umum. Lah nggih to, pandemen ringgit, pandemen budaya. Lah iya, aku Nggih to, Bu, mboten asrep. Mboten. Wedok tangga. Mriki niku panenane napa, Bu? Nggih sami. Apa? Pak kula niku nggih Brambang. Oh, Brambang ya. Nganjuk iku ndang Brambang ya. Nggih. Angger panen Brambang terus wayangan ngono Nggih ya. no, sugih-sugih tapi niki Amin. Brambang tembe murah. Oh, Brambang lagi murah. Nggih, mboten payu niki. Aduh. Wah, apal ya stripese. Sak tenane aku satya ngenteni suwung jroning atiku wong sing tak tresnani tega pinarak riyen Mas. Jenengan pinarak nggih, pinarak mriko nggih.
Ya, terus rasa kangen tak empat jroning dadaku. Nduk. Nggih, Bapak. Iki calon Bapak Bupati dan Wakil Nggih. Bupati Rawo. Oh nggih. Wah, asmane sapa ya ngerti aku. Asmane jenengan. Kula nggih. Pak Marhen. Asmane sapa? Kowe ku yo piye Nganjuk lho. Nggih, tapi jarang wangsul. Nggih. Pak Marhen. Pundi piye? Menika oh nggih. Oh mboten enten sinten Pak sinten? Oh. OGB. Oh Mukidi. Nah. Oh nggih. Alhamdulillah Pak Mukidin rawuh. Nggih diberkahi nggih Pak. Ya. Mugi-mugi cita-citanipun dipun ijabahi kali Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Kowe tak yo ngene cok nek mulih anu lho, kowe ngene mulih nyang Nganjuk pas tanggal 17 November kuwi kowe mulih sik aja ning Solo. Lah kenging napa? Nyoblos. Oh nggih. Nah. Tapi kula niku jarang wangsul marai Ya Pak. ngono tanggal 17 kowe mulih sik. Nggih. Nyoblos wara satu iki wes wiji Siap. menentukan kok. Nggih Pak. Anu nyoblos Pak Mukidin ya. Nggih siap. Nah, njaluk saweran ngono sik. Pak. Nah. Pak Mukidi. Mboten Pak. Kula pun dicekapi kalih dalange. Ini guyon ya Pak. Nggih lho Pak guyon lho Pak. Terus Muga bisa dadi tembok lewat tembang kangen ya langsung. Nah. Neno neno nano nano nane nano ya. Nah. wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi gunku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suweng jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak empat
Matur nuwun ya Sri Pesek. Nggih. Walah kira kok ya pesek. Men tak bangirne. Sampai nggonku iki tok bangir. Wah, senengane. Iki sing saka Sragen sapa Mbak Nila. Wah, Nila yo tampilke Mbak Nila. Tawang mangukutane Gunung Lawu. Kepengan sari wisata dina minggu muda-mudi asa sabda mereka ombak-ombak sekare kerja banjamu secarian kang pada rumahku Tawe Cinawe karo mesen muyu. Keping tawang pangurisan. Halo lah. Cih. Wah, iki rada halus wonge. Iki pemone anu ya kaya lintang Kairo kuwi halus. Nek kaya pesek kuwi ora halus. Ya, lagune gelo, Nduk. Ah, Sragen kok. Ya, Sragen gelo. Wah, eneng to lagu judule gelo. Enter. Langsung jaipong Mas, atus Mas, garap Sragen. Ya. Monggo.